negara ing Kabupaten Serang sing tak rembug dina iki perkara perang antaraning Kabupaten Pati lan Serang ngebut ananing bumi kendeng ya gunung kendeng. Monggo yen peperangan ora enggal ana sing menang lan sing kalah sangsaya suwe pangorbanan sangsaya. Lah manut panumu kepiye? Kula menika ugi emu Kanjeng Bupati. Awit sedaya kegiatan ing Serang menika sampun kula ketapaken. Namun kasunyatanipun muspra kantun nenggo dawuh dika kados pundi anggenipun nguwari reribet menika Kanjeng Bupati. Yo yen pancen kowe kabeh sing percaya kelawan aku bakal budidaya supaya bumi kendeng kuwi dadi darbeke wong Kabupaten Serang. Sampun pas lantet awit bumi kendeng nika bumi kang loh gemah pripah loh sinawinipun bumi kendeng menika gumantung tiyang-tiyang Serang pramila saking menika supados boten wonten ingkang sami bebodro kendeng kedah dipun rebang. Nah nanging nggih yen carane bakal duweni bumi kendeng sing besoke aku lan kowe lan para kawula kabeh ing Kabupaten Serang tetep duweni urip kang subur makmur, duweni ayam-ayam tentrem gemah pipah loh sinawi, ora ana kawula sing nandang rekoso uripe eneke pun enak lan kepenak. Nanging kudu nganggo cara karti sambekanipun kados pundi Kanjeng Bupati? Cara peperangan kelawan wong Pati yen nganggo cara kasar ora kuwi wong gunake cara alus sing tegese ngecake telung jengges prajurit sing ora kasat ing netra. Menapa panjenengan menika anggadhahi wiku ingkang saged anggadhahi jengges supados Bupati-pati menika sirna margalayu. Oh, kowe iki goblok, kowe kok bodoh temen. Kados pundi? Aku mempun semeti pintu marang kanugrahaning Gusti. Kaporo aku ketemu kelawan Danyang Gunung Kendeng. Oh, Danyang Gunung Oh, Kendeng. lajeng iso saged jago kelawan Danyang Gunung Kendeng sing nduweni Gunung Kendeng sak utuhe. Lajeng marginipun kados pundi? Tak sambati supaya wangsa demit setan cimpri prayangan sabiyantu kelawan aku supaya bisa menang nggone merangi wong ing Kabupaten. Nuwun sewu Kanjeng. Apa? Upami kelampahan Pati lan Serang menika peperangan ambal malih. Ya, Kula mboten menapa upami Serang dibethok kalian Pati. Ingkang kula mesakaken menika menapa? apa? Upami panjenengan dibethok teng Pati. Kados pundi kawula wonten ing Serang? Kowe rasa kuwatir. Kados pundi? Aku duwe cara liya dhewe sing ora tak duduhke kelawan kowe. Mari mekaten Kanjeng Bupati. Monggo enggal-enggal lumaksana kula nika ngestreni wonten dika. Yen pancen kaya ngono tata-tata kowe ketemu kelawan Bupati Pati Jalon Gunung Kendeng. Mekaten ngestaken jalu. Islam dan Hanjo
Ayo